Pun sewulan Mbah Mudin kula cireket boten mangan sega nanging kula mangan roti kawan minggu Mbah Mudin kaya setahun dadi saya bingung anane amung kemrungsung ndang rapikno Mbah Mudin ndang rapikno kula boten kiyang nasake mating donya Maselo Katuran pinarak Mas Anto saking keluarga besar Abdi Budoyo. Ngapunten tanggal 10 boten saged rawuh. Oh ya. Enggal sampun siji wandine Mas. Ayo Ledika. Padahal sing hati-hati anggone ngayahi pakaryan wonten siang punika merah. Ayo. Ayo Leka oka. Yo. Ayo iki lho. Turangga ngireng ya Mas turangga ngireng. Oh. Hey. Dan. Oh, iya. Oh, nadalah. Iya.
sapa le? Ya iki kakang Masmu Ketuk. Ketuk. Ya iki sing kendang sih tapi rawit. Sapa Mas iki? Sapa meneh yen ora Ketuk? Tuk, suwe awake ora temu kangen saiki temu kangen Tuk. Yo. Ayo ngger bintang sing ati-ati anggone makarya kalian Ivan yo le. Wus. Iya, iya. Weh. Sira tapi lara jeneng aku. Ayo lo, kene bae wis kepenak mangene bae. Ayo leka, aja mikir-mikir rada ngaler wae Ledika. Iya. Iya. Bos. Nah. Ya. Momyar Nangge kuda budaya menwe karena sampun kaya wakare wonten siang lingkungan pas kawistara nangge para pujaga ning atur panjenenganipun Bapak Dasar kaliyan Bapak Wiji
wis milya tresno aku apa dheweke wis milya dadi bojoku apa bojone ora bali mung gawe gelone rasa tresno sliramu rapi sodoko sesuwun kalau paringo eleng marang keluarga kancanyane ayo tetep mangajab rino lan wengi bola bali ojo awas wat mit amit wandine kawula njonegal pamit wat menika sinten menika Mas Ketu pengendang cabe rawit wat yo jajale bocah cilik kendang kok rasa temetan sapa ayo tutut iki sapa to Mas Agus ayo Gus rasa temen kendang rawit jajale ayo Gus kaya mangkene iki pancen wis kepo ayo yo Saudara para rawuh menika kala wonten adik Oka dan juga adik Lidia dan juga kawan-kawan yang sampun ngaturaken tari jojogetan aruga lajengipun niki mangke ndungkap adicara wonten